Oh wiki carita hikayat kang kaping kali sing wasta Abdul Rajab kang kaputra Sabdul Qadir Syekh Abdul Rajab kang ling anak praptawang saestu maring bapak manira ataponan dening alinge asmasa apa tuan warodani aulia Syekh Abdul Qadir Wajana wiwitan isun anawaruhi yang isun dari aulia nalika isun ingune umur sadoso tiris longa amang-amangan isun maring makrosa panggonani ngabocah ngaji resaksanaan mulia anna malaikat para abda mangga ngucap malaikat yang bisa ke bocah ngaji sakeh bocah-bocah wayna pangonan tinggi dan becik rohani rasa miki walau rawuh ikut sebab malira yang masa yang akan diwangi saking usik malaikat mahoikat lawan maliangan dikasang Qadir jalani lanang maning sawiji masa duki sunan yang jalani semani sun lagi amang-aman indah Allah ta'ala kato mangkana isun miraki ing suaroni malaikat anganikat emujin ingkang barokah mangkana isun miraki liwat kumatarina si isun mulia muli ing wes mata nasari itu mulia sunan duduk mari ibu manira ing pangonan sunan inggi saking ajri manira miharasa suara mangangkat sauze manira dewasa ngelakoni agawe khoting wes maparentusan nyepi ingin nalika zawi dalu isun ares ngantuk sadalami khawat saksan isun maragi nasura ngucap maring manira mangangkan naujaya suara Abdul Qadir kelani isun wes demening sirakan nasiru silung ini sunan danika kena saking ada makri wujuding apa sirangna mapan siratan jon kaki sun kono turu bae wes manira yen siratan senara tuarane siralali maring kemoreng cakat masirat jalali maring yang masuk cita nilai turu ada dengan pengucap ing suara mereka diingkang kapihar sadening isun ing kona gutum Rabbani wal arifi samadani Allah Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani hikayat kang kepingan tiga ngucap sewaji musonib ingkang wata turana praptawang sasiki ataupun Syekh Muhyiddin punapa karanipun tuan dari awliya agung lewis sing sasama tuan warta kena sedaya ing hamba
Sendul koderangan dika kana saking sawiji meniratan elok karalinyok satu ngirup bareng sun lakoni kaya undang udungan dengan desa jelani lagi sun masih angin ngemangsani dinawong puasa Solong amang-amangan angin kanisun pribadi sarata kalawan katoh mangkani sunan puri maring sawiji sapi perang teninga maluku disambung mangkana saksana gorong oleh manira sarta goroh iku muidin kang marokah mangkana isun miragi lewat gumatur innala sikrisun oleh muli ing wes mata ilmu yang nyanduk maring ibu menera ing pangonan sunan ing saking agrih manira miara sasuwa sendulung koderangan dika kana saking sabuji manira tan elok kaya linyok satu yang berperankan suman lakoni kaya joning damu dok anak ing desa jalani lagi sun masih alit ing mangsani dinawong puasa sunulung amang-amangan angin tan isunong pribadi sarata kalawan katoh mangkana sunan puri maring sawiji sapi parang teninga malukuri sampun mangkana saksana gamuli ing manira sarta goro iku